Oke, penasaran karo kulit melinjo jarene kena dijangan lagi dijangan sayur lodeh ya. Jadi aku penasaran karo kulit melinjo kok iso dijangan. Nah, timbang penasaran aku langsung golek informasi cah. Jadi kira-kira manfaatnya kulit melinjo ku ya apa. Jadi iki aku buka artikel, nah tibae manfaatnya kulit melinjo iku tinggi kesehatan yo akeh tibae. Salah sijine iku tinggi memelihara kesehatan otak. Nah, jadi ning kene iku dijelasne ning kono kuwi kulit melinjo mengandung superoksida dismutase. Nah, iku nggih menghilangkan radikal bebas ya. Nah, mingko malah dadi sistem saraf mingko lebih efisien. Nah, iku dadi fungsi otak dan saraf mingko malah dadi berjalan apik. Terus yang kedua kuwi kulit melinjo tinggi mengurangi resiko stroke. Ning kono tiba iki kandungan kalium ning kulit melinjo iku akeh. Nah, fungsine kalium iki mau apa? Vasodilator. Vasodilator iki tinggi memperlebar kuwi lho cah pembuluh darah. Dadi engko aliran darah lancar, engko malah resiko stroke malah berkurang. Iki mau fungsine. Nah, iki malah daune melinjo malah tinggi kena nggo baca. Dadi iki malah tinggi menurunkan kadar asam urat. Beda karo melinjone iki malah menimbulkan asam urat cah soalnya kadar purine tinggi. Terus kulit melinjo kuwi tinggi mengurangi resiko kanker cah. Nah, tiba iki ning kandungane kulit melinjo kuwi enek kandungan flavonoid jawi tinggi antioksidan tinggi. Nah, terus aku golek-golek informasi ning jurnal ya iki enek penemuan ning jurnal barang. Terus iki ngomong nih like kulit melinjo kuwi kadar antioksidan tinggi mengurangi resiko kanker wi mau cah. Kuwi mau yo tak sebutne manfaatnya kulit melinjo, saiki langsung dimasak ae. Iki langsung tak godhog ngene iki, mariku aku ngirisi musuhe ngacangi tempe ngene iki cah. Diirisi tipis-tipis ngene iki, sing penting kena nggih campuran kulit melinjo mau di sayur lodeh. Terus disiapne lombokan ijo ngene iki, jangan larane lombok-lomboke rane pedes-pedese jen ora nikmat belas. Terus lanjut bumbune langsung digoreng ngene iki. Saurunge diulek dilembutne, mari digoreng iki langsung diulek. Nah, iki diulek ngene iki cah. Terus persiapan linjone dintas cah sing wis direbus mau digodhog iki mau. Mari dintas iki diumbahne cah. Jadi mari direbus ini iki diumbahne, dirosiki neh ngene iki. Terus bahan-bahane wis disiapne kabeh karo ngene iki, nah tempe, sambel sing bumbu-bumbu halus mau. Terus mariku langsung disiapne. Nah, iki tempene langsung dicemplung ning ngene iki. Terus lanjut bumbune langsung dicemplungne ning tempe karo kulit melinjo iki mau cah. Terus mariku langsung disiapne santene. Nah, iki santene dicemplungne sik. Mariku langsung tambahi urangipun. Nah, iku urangipun. Terus disoki banyu sor ngene iki. Tambahi penyedap titik. Nah, terus uyah. Nah, terus gula ngene iki sak cukupe. Terus lombok ijo emang diwehne keri dhewe ngene iki ben enggak terlalu halus cah. Terus tambahi campuri pindang. Nah, iki ditambahi pindang ben ndak sodep rasane iku. Terus diudek-udek ngene iki. Nah, wis terakhir direbus sampai umub cah. Nah, iki wis mateng. Wis mari langsung disikat.